Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Wes sakmono ae. Aku iki pengen nyepil omah iki lho, gara-gara wingi arek-arek akeh sing komen ngono, gateli arek-arek iku anjene. Atape atap genteng, bumine bumi apa lantai keramik granit. Yo, oh, guweting aku. Iki lho, 100 juta oleh omah tapi kredit yo. Nek rego cash omah ngene iki 200 juta. Iso kredit kur, iso DP 100. Angsurane kur sik menengo, tak sepilo sik omah ae yo. Omah iki ukurane 5 kali 10 wis apik, wis free pagar, free kanopi, free pagar loster ngarep permanen ngene iki lho. Ayo mlebu cak. Lho, pagare kena di sliding ngene yo rek yo. Carport mini ready, terus nduk kene iki wis tak kei area gawe ruang tamu outdoor, nambah kamar, sembarang aturan dhewe, gawe umbah-umbah yo kenek yo, wis tak kei keran nang kono. Oh, warna ya apik yo. Nek masalah warna iku sebenarnya selera rek yo. Iso custom sampean. Lho wis koyo ngene iki modelane ono tali air, ono jendela, masih kene ono jendela. Kusene wis gawe alumini dadi anti rayap-rayap. Ngerokok iki tak jamin kesurupan. Iki pintune durung dipasang yo rek yo. Langsung masuk cak. Ruang tamune ya lumayan kena gawe tahlilan, kena gawe arisan yo. Plafone wis drop ceiling yo. Wis mbuwois, kamare ono loro jejer yo. Lah iki kamar pertamane yo, ngerti dhewe aku nek ngene iki gawe apa? Kena go iclik yo rek yo. Aja lali tapi ditukokno gorden. Nek iclik yo, kudu dititip tanggane nek gak gorden sarunge bojomu suweken yo. Terus kamar kedua. Kamar kedua nggak lali tak jendela, dadi ome anti pengap yo rek yo. Soale nduk mburi kok ono ruang outdoor-e. Nah, terus nduk sebelah kene iki ono kamar mandi yo. Lho, kena gratis wong 15, klosete jongkok. Wes keramikan setengah badan ya rek yo. Yo gak setengah badan, maksudnya keramikan setengah. Jadi anti rembes-rembes yo. Nah, terus nang mburi kene iki kok ono pintu yo. Kur kok ono pintu soalnya nang mburi kok ono dapure. Lho kusene yo alumini, lho kene iki sebelah kene iki ono dapur. Banyune yo wis ready yo lho. Wis ono wastafel yo. Lho, kari ngekeki kitchen set tok. Terus area outdoor ini ndikur lho gini. Iki area outdoor iki kena gawe tempat wudu, gawe umbah-umbah, gawe apa ya udan-udanan ya kena. Terus tak ikran kayak pembuangan lho kore ku fiber ono nggone iki ya kena dibuka tutup ya. Lho, dadi sampean nek pengen dibuka fiber ya kena, ditutup ya kena ya rek ya. Dadi misal sampean pengen udan-udanan ambek bojone gak ketok tanggane udan-udanan lho kene ya kena. Rene tak sepilno masalah skema harga. Omah iki lokasine nak Domas Menganti, Cida Pasar Menganti, Cida Pasar Ulaan, toko jalan raya hanya 400 meter tok yo. Harga cash 200 juta free pagar, free kanopi. Iso kredit kur, iso DP-ne kur. DP-ne 100 juta, angsurannya cuma 2 jutaan selama 5 tahun ae. Wis gak suwe-suwe rek yo. Angsurannya flat, gak mengikuti suku bunga, gak munggah, gak mudun yo. Jadi flat, misal angsurannya 2 juta pas yo, sampai meneh awakmu 5 tahun iku 2 juta pas. Jadi angsurannya gak sampai bongko yo, gak pakai sebelah-sebelah. Yo wis ngono rek info toko aku. Nek aku pengen takok-takok apa pengen survei lokasi unit iki langsung WA nomor ono bio profil atau di deskripsi. Oh iya, rene cak yo tak sepino kaflingane. Be wong-wong iki ndelek kaplingan nduk kene yo ono. Lokasine nak Domas yo. Iling-ilingen lokasi Domas Menganti Cidek Jalan Raya. Nek sampean ndelek kaflingane tok nang kene yo ono rek yo. Harga mulai 50 juta naik, wis siap bangun jaringan air listrik semuanya wis ready unit yo rek yo. Wis ngono ae nek pengen takok-takok kaplingan apa oma sing termurah lokasi jelas aman langsung aja hubungi nak di deskripsi apa di bio. Wis tak tunggu seranganmu kabeh urip songo-songo kurang siji sarga. Bye bye.